ngimbang ya. Jangan cepetan. Cepetan Bayu, aku gak bisa ngimbang dulu. Loh, ini kedengarannya yang cepetan. Iki lo tiga Dani, ini kecil. Ini kok iso. Iya, ini kecil. Ngantai kok ini. Thank you.
Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun nun kaulun. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah wal nikmatillah. Ingkang sepindah ngaturaken sembah syukur ngersaning Allah Subhanahu wa taala. Ingkang dalu menika kula saking kaluwarga RPL Nyampursari. Ugi panjenengan sedaya saged rawuh makempal dados satunggal kanthi bagas waras mboten wonten alangan satunggal punapa punapa. Ugi mboten katalupen selawat sarta salam kunjuk dumateng junjungan Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita sedaya kita tenggo syafaatipun enjing ben ngantos yaumil kiamat. Ingkang tansah kinurmatan ingkang sepindah panjenenganipun Bapak Kepala Desa sak perangkatipun ingkang tansah kersa sami rawuh ngaturaken matur sembah nuwun. Ugi tansah kinurmatan sesepuh pinisepuh aji sepuh ingkang dipun sepahaken Desa Klopo Dhuwur Kecamatan Banjarejo Kabupaten Blora. Ugi tansah kinurmatan para alim ulama para kiai para santri para ustad ustadzah ingkang rinten kelawan dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi luhur budi. Ugi boten katalupen ingkang tansah kinurmatan para kadang-kadang kadang kademan kadang sepuh ugi para tamu undangan ingkang sampun kersa sami rawuh matur sembah nuwun sanget kanthi kalonggaran wedal sakmenika lumantar saking RPL Nyampursari ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Mbak Yuria Parwati mijil saking telatah Ndangsari Ngawen Blora. Kanthi miyak sepiring swasana kang regengaken swasana ingkang dalu menika kula sak kanca rawuh wonten dalemipun Bapak Nyartono dalah Ibu Sunarti anggenipun palakrama putra putri kinasih anggen menika Roko Mas Renda Saputra ingkang sampun kepanggih jodhonipun inggih menika Mbak Yu Lestiorini putri saking Bapak Waryadi dalah Ibu Rukmitah mijil saking telatah Desa Demit Kecamatan Jatiraga Kabupaten Tuban. Monggo sareng-sareng paring donga pangestu mugi temanten kekalih dados temanten ingkang sakinah mawadah ugi warohmah dados temanten ingkang nyanggar waringin anyendang agung atut rutut dalam pindhunge lan widuna. Ugi ngaturaken matur sembah nuwun sanget ingkang sampun kersa nderekke nyengguyung satunggal profesional audio BJ audio rental ugi wonten satunggal profesional syuting nggih menika wonten Surya Record. Inggih matur sembah nuwun ingkang sampun sumadyo widyawati widyawati ingkang sampun samapta sumadyo atur lipur kagem panjenengan inggih menika wonten sekawan cacahipun monggo satunggal tetembangan kanthi salam pambuka saking kula sak kanca kula sumanggahaken RPL Nyampursari.
ingkang nomor setunggal kula sumanggaken Mbak Yulis. Mugi wonten Mbak Yu, Ayu, Askara, Mbak Yuria Parwati ingkang nomor sekawan nggih menika wonten Mbak Yu Gio Laura. Monggo, Cok. Zo zo zo. Selera mu baik.
Kaya andong-andong ketoprak jebule iso apik ngono ya. Jogetane kok iso mantep ngono ya. Nggih. Alhamdulillah matur sembah nuwun saderenge kunjuk dumateng sedaya kemawon khususipun para kadang ingkang nambe rawuh, khususipun para tamu undangan ingkang nambe rawuh, ngaturaken wilujeng dalu wilujeng pinarak kanthi mardu mardikaning penggalih ugi angrapi pasugatan ingkang sampun sumadyo lumantar saking RPL nyampur sari inggih menika. Oke, inggih menika dipun pangarsani panjenenganipun Mbak Yuria Parwati. Mang aku bener ya bos ya. Bener to ndang sari to? Nggih, micil saking tlatah ndang sari Ngawen Blora. Nggih, saderenge matur sembahipun kunjuk dumateng sedaya kemawon ingkang sepindah. Inggih dalu menika ingkang badhe atur lipur kagem panjenengan. Nggih menika kula sumanggahaken satunggal widyawati ingkang sampun kuncara pesindene kita Blora. Nggih menika wonten Mbak Yu Lisa Zahra. Dhuwur. Tembe sepindah kula sowan wonten mriki. Ana mangke ta? Lagi iki aku sowan wonten klopo dhuwur nggih. Alhamdulillah tamu undangane nggih kathah sanget ta. Kathah sanget menika, Mas. Nggih. Monggo diatur salam rumiyin. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng dalu konjuk dumateng panjenenganipun. Bapak Ibu ingkang kagungan kersa. Nggih, Bapak Yartono. Bapak Yartono. Ibu Sunarti. Ibu Sunarti. Nggih. Mboten kesupen kagem para rawuh kakung Sumawana Putri. Dah. Mbak Lisa bengi ki aluse. Lah pripun lho, Mas? Biasane ora alus ngono. Iki nek aluse nggo nyapa, ndak doe karep. Lah piye lho, Mas? Jeboke karo kahanane iki lho, agemane kan ya kaya ngene lho, Mas. Mesti ning deretan iki ana mantanmu to? Kok mantanku lho? Alah ketara aluse mbuh atik biasane pecilakan ngene. Omongan aluse. Mantanku ya mok siji. Sinten? Ya saiki ngantek saiki ku mantanku. Mantan pacar saiki bojone. Setiane ya. Alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillah. Nggih niki temantenipun nggih menika Mas Renda Saputra. Mas Renda Saputra. Mbak Yu Lestio Rini. Mbak Yu Rini nggih. Mugi dados keluarga ingkang sakinah. Mawaddah warahmah. Amin. Amin. Berkah nggone omah-omah ya, Mas. Kok ngono lho, Mas? Aku yo jimbono marang kahanan nek sijine lemes aku yo melok lemes. Iki gak lemes. Napa? Lah ancen ya gemane ngene lho, Mas. Kejawen. Alus ngoten. Alus. Mboten lemes. Tapi kok nek tengah-tengahan yo ora, Mas. Biasa. Wiwitan yo ngene iki. Nggih, nuwun sewu Bapak iki. Kadang-kadang sepuh matur sembah nuwun sanget sampun kersa nderek yang guyung nggih to. Nderek mangayu bagyo. Mugi-mugi sakmake mbok bilih wonten pamundutan ingkang saged dipun garap langsung mawon nggih to. Nggih, monggo niki datur kenapa. Inggih, Kang Mas Temon, menika jumbuh kalih suasananipun, Ji, katuran ingkang laras rumiyin. Monggo. Surya Rekord, ini saking pundi Mas? Kunduran. Bayuh.
Waduh, kabeh to iki mau. Biji niki ngawen ya. Todanan malah. Bayo aduh. Ngeri-ngeri anggotane iki lho. Iki sound sisteme todanan. Kok ademen lho. Kameramen kunduran. Ora ono sing cedhak. Sing tukang nginceng-nginceng iki. Iya, aja terus-terusan Mas nek timbilen ya. Kok nek timbilen lho Mas, ya ora okay. Kok Mas. Nginceng iki nganggo trik lho Mas. Kok nganggo trik niku pripun to? Keker sithik. Oh, sithik. Terus dijekno ngono lho Mas. Aku iki ngono paling gak kober ning omah aku. Lah ngapa? Paling ning sendang. Lah kok ning sendang? Nyotingi wong-wong liwat kuwi lho. Walah ora raimu. Nek piantone iki ya ora ta. Wah, niku sae piantone nggih. Monggo. Iso dawa bareng ngono. Ambekane iso dawa ngono lho. Gedeloken to bapak-bapak nek ngawang sampane keton mak grek ngoten kok. Anjir. Nek dawa pengen napas panjang ki ya olahraga, Mas. Carane pripun to jane iki? Carane sampean ki kudu iso renang, lari, oh. Lari pagi. Renang, lari pagi ngoten niku to. Oh, nggih kula nate renang kok. Gayamu apa, Mas? Kayang. Lha malah kelep, Nong. Iya. Latihan kok nggih ngoten niku to nggih. Iya, arek neng kok melok joyang ngene. Sing ndi iki? Kabeh iki pokoke. Iki sesuk peran. Iki apa sesuk gak do sekolah ta ya? Lah libur sesuk ya. Sesuk do libur dhewe-dhewe. Do libur dhewe-dhewe. Ning kene sik do melek kok ya. Nggih, monggo. Oh,
saking RPL nyampur sari. Saking RPL nyampur sari nggih Mas. Nggih Kak Yularan. PJ Budi Jaya Audio matur sembah. Ngaturaken sugeng rawuh ingkang nembe katemben rawuh mriku. Campur sari nopo pengajian ngematke Mas langgame ki alus dadi ibu-ibu iku ya padha ngematke padha ngrasake lha kok ndang kleru masane alamate yo ora to lha ketok do meneng kabeh kok ndang kleru lho terkesima Mas rezeki mah terkesima lha yo rezeki mah alah ya, kok ini ada ayu-ayu menung, tak sakit kere apa ayo Rai kok bisa glowing ya mas. Dah, bentang gara-gara lampunya apa biaya. Nek sampean kok kayak tak butek kan ya mas. Butek lo, kodaknya mari kleru. Nganggoku krim gak siang malam, krim surup. Makanya dagingnya gosong apa ya. Ayo, ayo. Oke. Manggok dibuat lajeng. Tak simpan saking kula uler kambang nggih mandhapipun tandha mata uler jaran matur sembah nuwun monggo pun kalajengaken matur sembah nuwun sanget nggih Mbak Yulisa Zahra nggih satunggal tetembangan sampun katuran nggih nuwun sewu saderenge mbok pilih saking dulur-dulur klopo dhuwur ingkang badhe nderek dana swanten utawi badhe
request lelagon nggih kula sumanggaken lumantar saking RPL ingkang dalu menika rawuh wonten telatah Klopo Dhuwur. Nggih matur sembah nuwun sangat. Nggih, kanthi miyak sepiring swasana kang regengaken swasana ingkang dalu menika langsung kemawon lumantar satunggal widyawati. Satunggal widyawati ingkang sampun kucara nggih menika kula sumanggaken Mbak Yu. Ayu Asgara. Lagek moro rene wis teko sik alhamdulillah. Pene RPL iki dan luar biasa. Rumah sampe kok ndi iki? Lho, gak kene dhewe. Jombang, Mas. Saking Jombang. Lah, kok kene dhewe ngono kok iso saking mriki iki ambak nggih Pak Di. Alhamdulillah. Nggih, ngaturaken milujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah iya bar mangan bakso ngono sing banter sithik go. Anjir. Halo Bapak yang di belakang sana. Ketinggal nggih Pak nggih. Ketok. Aduhe lho Mas yo. Sing mau sapa kok aduh ning kene akeh banget lho. Yo gantian to Mas yang di sini juga bapakku. Halo. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Oke, Ibu. Alhamdulillah Ibu anjir sedaya mawon. Lah iya kok rame banget bengi iki Klopo Dhuwur ya. Ya iki omong aten ana tanggapan kok Mas. Oh iya layak demadep rene kabeh. Nek ndelok rene kabeh. Ngene iki wali matul arus nggih Mas. Arus sangat nggih. Mas sinten kalian Mbak Sinta? Mas Renda Saputra. Mas Renda Saputra kalian Mbak Lestiorini. Lestiorini nggih. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet dipun pari momongan saleh lan saleha. Amin. Anji, mbok pilih wonten pamundutan nyumanggaaken nggih Mas nggih Bapak Ibu sedaya kemawon. Mbok pilih badhe dono swonten nggih monggo. Monggo nggih mboten usah sungkan-sungkan pokoke kak ya to. Bengi iki dirame-ramekno. Tak ngoten nggih, Dek. Iya, kadhane kok. Pokoke Pak Dek iki manutan nggih. Manut kok iya. Iya. Mangke nderek joget nggih, Dek. Iya, kadhane pas liyane demeneng kok. Nggih, Dek nggih. Mandani kok yo. Aku seneng sing ngene iki yo. Iya, rame yo dijak omong gelem. Yo di nggih. Heeh. Ayo. Kok tok takoki nggak pegel dhewe no. Dek, jenengan mangke nderek joget-joget teng mriki nggih. Nggih, kersane tambah gaya ngoten nggih. Monggo diaturke RPL nyampur sari. Niki dipun aturi Kang Jumbuh rumiyin nggih Mas nggih. Sinambi ngentosi pamundutan. Dateng aling nggih dereng wonten pamundutan. Dereng wonten iki tesih ayem-ayem monggo. Kadang-kadang taneman nggih kula sumanggaaken nggih. Nggih. Mingkar mingku ring angkara marati
Ketoknya bapakku kok kayak ibu-ibu. Iki panggonan ibu-ibu ya Mas, kelompok ya. Bapakku kok seneng pinarak ning kono Mas. Satron no, kok mulane gak piye. Nggih Pak, satron kalian bapak-bapak. Oh, nunggoni putu anji. Rumah slot tasan. Kau nyopo no. Persiapan dek niki dhewe. Dadi engko nek arep ngeki gak ketara ngono. Nek nyapa? Nek nyapa? Ngeki mbok ngono kuwi karep. Anteni lho, Pak. Ngono ya rumah. Pokoke tak anteni pokoke. Nggih. Wong meneh dunge ya apik kok. Anji. Nggih. Ayo Dek engko joget nggih. Nanti oke. Mare pakaratno. Pakaratini ngilmu luhung kang tumprap ning tanah jomo agamo agami persiapan gede RPL iki banterane apa Mas? BJ Budijaya Audio. Nggih, kalian niku Surya Production. Joget Mas. Oh.
tembang kangen. Sampun kaaturaken tembang kangen, Mas. Mugi-mugi wae tansah katon kangen nembalekke kaluwarga saking RPL. Anjih amin. Tumuju wonten Klopo Dhuwur malih ngedulur dadi siji ya to. Sing penting awak dhewe iki sing nomor siji diutamono seduluran marang kanca ya marang liyane ayo to. Oh kaya ngono to, Mas. Mulane nek iso ngedulur insyaallah ya balik rene neh. Lah ya mono tak kandhani sampean, Mas. Ning kene lak ya golek seduluran to. Jano, awak dhewe golek sedulur. Kok nek diamplopi sing digawe balekno ae yo. Balekno. Lah iya, kan golek seduluran yo Mas yo. Itu tak balekno amplope engko wis. Lah iya, balekno tenan yo Mas yo. Rene kan golek seduluran ngono yo. Golekku dulur kok amplope. Nuwun sewu Pak, mangke amplope kula balekne, Pak. Mun apa dibalekne Mas temon ngono nek diamplopi. Isine tak jupuk isine. Waduh ae ngono golek duit to Mas. Ayo padha ae. Heeh. Tak tersembah semus tinggal nembang. Inggih Mbak Ayu, sembah nuwun sanget alhamdulillah nggih RPL Nyampursari. Anjir, alhamdulillah rame sanget kagem sedaya kemawon. Mbok bilih saking bapak ingkang teng mriki nggih to, teng kananipun panggung ingkang badhe ngresake lelagon kula semanggaaken. Nggih, kadang-kadang sepuh matur sembah nuwun sanget ugi nderek mangayu bagya wonten dalemipun Bapak Nyartono Dalah Ibu Sunarti. Nggih, sembah nuwun sanget Bapak Nyartono Dalah Ibu Sunarti ingkang sampun maringi kapitayan kula sak kanca ya insyaallah mangke saged maringi tetembangan ingkang pas lan trep kagem sedaya kemawon. Nggih. Monggo kula semanggaaken RPL Nyampursari ugi wonten BJ Audio Surya Rekod. Nggih, monggo Big Boss saking RPL Mbak Yu Pak Wati. Alhamdulillah kurang titik. Kurang titik. Jenengan kok kuru lho Mas. Masa? Nggih, apa kita kayak daging? Apakah bisa menyatu? Apakah kamu tersakiti kok kamu kurus? Enggak, Mbak. Mas aku yo lemuk iki gara-garane iki lho, bangeten, Bang. Oh, Bang. Urung wayah bayar kok ditagih ayat. Lah sampean lalinan nak sampai lali rong sasi ra bayar Bang iki piye to, Mas? Ancene karepku nglali ngono, Mbak. Oh, ngono. Delalah tolong sasi malah wah aku dikasih stiker gratis. Stikernya apa Mas? Disita. Oh, MC Guamble lambene. Berarti mamu pe dipek Mas. Iya. Enggak sembah-sembah katanya sekian dulu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah ini kaduan jani. Bapak nyakit meriki Pak. Jani buatan nopo-nopo nggih Mas. Kesannya tambah gayeng. Kesannya ini kumbutan nyambung dijak mengono loh. Soalnya awak dewe gak kerungu. Enggak leres Mas. Mas. Nggih, tapi mboten napa-napa. Ketinggalipun nggih gayeng, Mas. Niki teng mriki nggih kathah dadi nek nyanyi rodok rene terus jublas suara rono. Sampeyan kok mengki nyanyi guling-guling ngoten lho. Kok guling-guling lho, Mas? Dadi rono. Sing bagian guling-guling ana dhewe, Mas. Iya, monggo. Nek tak gawakno sing gedhe dadi yo apa ana getaran-getarane iki ana. Hati-hati mangke nggih teng mriki engko masane ndang malah lindu. Mboten. Kalau siang sampun ndanduk roke sak mene sak mene. Oh, ndek sing wae ndang. Roke sak mene, roke sak sampira yo. Semene ta? Semene aku mau. Iku gak rok lambi kuwi. Umume rok iso isore bokong. Semene Mas. Lah kok berarti nang nganggo ngono kuwi to? Semene. Lah iya. Lah nggih, dalu menika dipunaturi campur sari sing roke sak mene. Alhamdulillah. Kepasno karo lambi. Nggih Mas. Sesarengan RPL mijil saking pundi Mas? Ndang sari. Eh pinter. Ape tak potong. Pimpinannya sinten Mas? Pundi bener. Bener. Mbak Ria Parwati. Okay. Bener. Nomornya pinten aja dulu. Ayo. 08 semono-mono-mono. Iya, nggih, nggih. Nggih. Tapi leres nggih. Leres Mas. Alhamdulillah. Sing gone boto-boto kae lho Mas. Oh, nggih, monggo nggih. Niki senengane gawe kue boto. Ora, ora tedes.
Niki dipunaturi napa Kang Mas? Monggo diaturke menapa kemawon dereng wonten pamundutan saking Bapak Eteng mriki. Nuwun sewu Pak. Nggadhahi pamundutan mboten Pak. Lah iki lho, lah iki sing marahi yo ngene iki lho. Lah pripun? Mas Endi nggih. Mas Endi nggih. Lah Mas mboten usah ngangge ngeten iki mari liyane. Maksudnya niki diapakno? Iki diapakno Mas? Iki maksudnya diapakno? Lah mulane tak balikne ae yo. Iki maksudnya diapakno Mas? Ampe ra mudeng kok. Nyuwun lagu joget apa arep go mulai banci? Nek mulai banci iki susuk Mas. Mosok sakmono susuk. Susuk nek mulai banci susuk wong banci selawe sak geblake yo Mas. Muri yo. Nek iki susuk nek iki yo. Iki nek iki susuk yo. Mosok banci selawe yo. Oh kakean. Kakean Mas. Mas Endi kakean Mas Endi. Nek karo banci kakean iki. Nah. Oh, ini merasa nek kudu desa. Ditemeng sana nek ngono Mas. Nek greng-grengan. Gendruwo kali ah. Nggih. Monggo Mas, sipun aturi alasan rumiyin. Iki mangke mawon nggih, pamundutane nggih. Napa pamundutane? Taman Juruk. Nggih, mungkin kersane kali. Nggih, rada engko lah. Nggih. Den ra mulih ngono ya. Nggih. Diaturke monggo wae. Sepinten Mas? Sakmu ini lho kan ngerosok gelek. Gelek, gelek, gelecak ya. Iya, iya. Ngoten no Mas, aku ya belajar kok suhu-suhune seneng gurine kok. Suhu badan kaya ngono. Derek latihan nggih Mas. Ya kula nggih, remen kowe. Sek Mak, keloloten jangkrik. Nuwun. Ya bar ngontal cecek. Jangkrik wangi mbah. Oh, syukur kowe bisa wi. Tenan nek Mas, aku nganu jangkrik tenan iki. Jangkrik opo? Jangkrik tenan Mak, tak kandhani. Jangkrik opo? Jangkrik gak ngalih tenan ae. Ndane yo jangkrik ya. Lah arep ditutuk arep boyak wis pokoke gandulan ae. Buan tere mbok gudi lho Mas. Iya yo. Tekan ndi Mas? Nggih, alon-alon watone kelakon gremet-gremet sing penting selamat dalane lunyu lho yu. Ayo. Mong sliramu tan ana tresnan ni lahir hati monggo katerang sudah ada tembangan wiso separuh alus separuh rancak Mas. Pak D kok malah ngantuk digendingi Pak D. Enggak kroso ngono ta. Pakde, joget malih to kok aku ngantuk. Nah. RPL nyampur sari. Surya Reka. Ejo DJ Audio.
wis iki lho. Nek iki ora ngarah tukaran nek menurutku, Mas. Nek ngono? Iya, nek sejak tukaran. Oh iya. Pomo awakmu medhun tukarane karo awakmu. Iya. Heeh. Wong kepodo no. Tukaran. Lah wujute muni iya lho, Mas. Ah, tak kira tukaran ngono. Mudun ra mudun ya ngono ndek kok, Mas. Yo, makasih lho ya, Dek. Ayo neh, Dek. Awak dhewe podo iki ngene. Ndek awan iki bar mendem kok, Mas. Mosok? Doyan kok. Doyan ku muleh. Ora mendem ora penak krungu ora. Kowe aja kalah karo iki lho, Mas. Heh. Aja kalah karo iki. Aku dabuk kok. Dabuk. Ayo. Telas ya, Mas. Heeh. Abang matur sembah nuwun sangat ugi Mbak Yuria Porwati satunggal tembangan sampun katuran nggih tasih kula tenggo pamundutan saking Kang Mas Taman Juruk nggih nuwun sewu saderenge dipun tenggo rumiyin lumantar saking RWL Nyampursari ugi wonten BJ Audio Rental matur sembah nuwun sangat ingkang sampun kersa nderek nyengkuyung ugi wonten Surya Record nggih matur sembah nuwun sangat nggih ugi kadang-kadang sebuah yang sampun rawuh monggo mbok pilih saking panjenengan badhe ngersakke lelagon kula sumanggaaken lagi mboten usah sungkan-sungkan pokoke dalu menika insyaallah monggo sareng-sareng dipun damel rame ngoten nggih monggo kula sumanggaaken salajengipun nggih menika setunggal Widyawati saking kayangan api nggih menika satunggal Widodo. Kulo aturke Widodari itu Widodari. Nggih menika kulo sumanggaaken wonten Mbak Yudi. Laura. Yo yo gede. Katon saya mak limbuk. Kok limbuk piye to? Lah sapa? Aja limbuk. Wis mbok arani Widodari kok saka kayangan api nyapa? Apa aku iki ya tunggale gendruwo? Njumbuhno marang swasana lan pawongane. Ayo ngono to. Kabeh iki ya perlu dijumbuhno ya perlu orang ngono, Mas. Lah saiki Mas pripun? Mas temen ra timriki to. Aja cekel-cekel ngene ngeter aku. Alah ra apa-apa, padha lanange. Iya lali aku. Nggih. Lanang to sampean iki? Lanang. Ya Allah. Lah piye iki klopo dhuwur kene mendina aku golek rosok rene kok, Mas. Apal dadine ya. Apal dadine lho. Kek kok koyo kon centet to. Sik aku sedelok. Piye? Tak copote wae, Mas. Ya aku mau cekel-cekeli hati-hati lho bone dicekel kalian iki ali-aline biasanya gampang ilang ngoten lho. Mboten iki mbok pikir aku maling, Mas. Ayo mbok cekel koyo ngene iki koyo apa to aku iki jane. Wah nek jan ngene ketok penak ya, Mas. Iki jane ana tamune apa ora to? Makeh lho. Lho, ada atus mbuh ya to jane. Oh susu cor-coran, Mas. Oh bener. Umumnya mau aku nyenggol-nyenggol mriki, mungkin nek meletek ambiar, Mas. Oh wedo iki ya enak ngono to. Ben disenggol kok watu sok teng-teng yo. Alah ora apa-apa, penting nak nyenggol susu to jujule. Lah nggih. Anje, Mas Temon, menika saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih.
Alhamdulillah dalu punika sakit rawuh sarangan para kadang-kadangipun RPL Ngawur Sari ingkang mijilis saking Wadan Sendang Sari Seren Ngawen menika nggih. Nggih leres. Rawuh wonten dalemipun Bapak sinten menika Kang Mas? Bapak Nyartono. Bapak Nyartono dalek Ibu Senarti. Nggih leres. Menika kang dipun dawuhaken Kang Mas Rinda Saputra kalian Mbak Yules Tiorini. Nggih leres. Mugi-mugi tansah dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warahmah. Nuwun sewu Mbak Rini dipun kebok rumiyin wetenge nggih. Oh nggih mboten apa-apa pelatihan mumpung dereng masa kehamilan. Mbak Rini dipun kebok riyin nggih. Nggih nek ngebok alon-alon Mbak Mir. Iki dengi kancaku nek sing dikebok langsung menok Mas. Lah kok iso kaya ngono iki banteren mau piye no? Iya. Ya Allah, padhe-padhe ketinggal wonten mriku, Pak. Ketok ya kudune, wong bodine ngene kok. Apa sok ora ketok ya banget ten. Heeh, modele kok gapura klopo dhuwur, Mas. Pas tenan ayo. Alhamdulillah dalu punika rawuh mugi-mugi tansah pinaringan berkah barokahipun menika nggih. Kagem Ibu Bapak sedayanipun para tamu. Tadi siang sudah dangdutan segini-segini jogetnya begini-begini. Wow. Malam hari ini agak halus-halus. Ya. Mohon untuk dimaklumi. Ya. Tadi Mas Sandy juga yang minta lagunya Taman Juruk ditunggu. Taman Juruk. Iya. Taman Juruk sih. Iki yo piye to? Nggih. Niku sarangan kadangipun BJ Audio. Nggih, Surya Rekord. Surya Rekord. Juragan Surya Rekord iki men mantan demenanku, Mas. Doyan to. Doyan pas mabuk. Oh iya. Lah player iki ya padha. Lho iki ya. Iya. Iki mau wis santangan mergo ora nggo bojo. Aja lali kene nggone kidul desa ya, Guys. Stres, stres jebule ya. Alah ora. Ora kolu jecilek. Lah iya. Ora. Stres, stres, Guys. Ubi ngene iki ya. Halah nek semono awakmu ya ngono kok Mas, Mas. Lah aku lagi separo. Ora sandak wae kancane wong kowe dhewe ya oke ngono kok. Sopo ora ngaran kok. Halah dayane. Ya wong lanang ya paling ora golek cewek sing ayu-ayu lah apa nek. Lah golek tok cewek ayu-ayu lho ceweke ya ora doyan wong sedoyan karo jenengan ya mok banci tok. Lho carane supaya aja kulino mbok selaki Mas. Cek tak tuapuk lambemu lho. Lah wong perkara ngono sithik nek iki modelane nek ora dibayar ngudaki kok kowe iki kok. Iya, bayarane wis entek kok, Mas. Niki tanggung mbok ilanangan. Nggih, menika nderek tetembangan. Nggih. Heeh, kagem Bapak Ibu dipun aturi ingkang rancak nggih. Nggih, monggo. Heeh, menika apa sih? Iki kok del-delno? Tak jupukno nek ana jangkrike mesakno. Ora blusuk. Mok lewat tok. Kok iso? Mikir ana pacarku, sabar ya sayang ya, mama kerja dulu. Nanti kalau minta mik tunggu dulu ya. Mik kowe iki apa ora kemendem? Iya, papa jangan dibawa aja nanti kalau kuyoan mama ya. Duyoi mama malah mabuk neh engko. Kene semamput iya ya. Nggih. Pak De. Joget-joget malah nggih kalih mama muda. Mbak Gio. Laura nggih. Mboten usah Gio, Mas. Laura ndak wedok niku asmane kula Gea. Gea. Nggih. Nek cowok Gio. Nek suarane cowok? Mboten usah. Nggih, padhe-padhe ingkang pinarak mriki monggo, Pak. Kersanipun ketingal luwih cetha, luwih jelas, monggo pinarak wonten ngajeng mawon. Gelar-gelar kloso niki nggih wonten klosonipun. Nggih, pun disiapke. Kersa kula gelarke. Lho, kuwi apa gelar? Mboten. Monggo dipun rahapi lho nggih mane-mane gedange mlempem. Nggih. Sak pira, Mas? Halus ya, ya bae besti kuwi. Ya kudu sing halus to, Mas. Ya. Wong wedok. Ora ketang nek koiringan kaya wong meteng pitung sasi. Aku nek ngerti nang sampean ngertos patung tempuran niku mboten. Kurang ajar. Ayo, Mas. Ketok ya alus kok malah jugug. Nggih. Monggo nggih Kang sak mangke badhe nderek dene sumanten kula sumanggaaken nggih. Niki saking Surya Rekord matur sembah nuwun sanget ugi wonten Budi Jaya Audio. Mak Gelo. Sik to niki posisi ngeten niku
kali ini lho noto. Nuwun sewu Bapak Ibu, nggih. Niki cek nada, soal apa duweki nada wedok ora wedok, apa duweki nada lanang ya ora lanang, nggih. Niku terus noto. Lah, ngeten iki nek obo suarane nggih mboten penak. Nek ditoto ngeten iki lho. Gen pas. Ditoto sik. Mohon diam sejenak. Banci mau nyanyi bagaikan disambar petir di siang hari. Waduh loro, Dik. Hilir hi. Hi hi hani panggil duh, krungu suaranya santai bu, santai krungu suara mau nusuk krungu suara kok banting-banting leh ya say wong wedok sing alus biasa bu, mungkin ini ya mantan sindani Mbak Naryo loh mas enggak iya iya Mbak Naryo zaman kepepet ini kondirin Mbak Naryo ini gak anu nanti koyoknya demeni aku ya tau lu bapak pindu, bapak telu aku ya lali pas habis sindani zaman semono mas lah kok nganti rakroso walah aku sejuli berangki ngono anggur dalan lerok-lerok kok kediok ngono kae walah Mbah Naryo oleh nyawang ora kudu nyawang sinden liyane mas nyawange yo gur aku tok Mbah Naryo niku iya waduh niki lha wong emang ana ning kene dik mangkok moto-moto kok wong isik oh ning kene mau to iya kuwi tiga samu tiga sane kula iya anane aku iso nyinden nganti saiki ku yo mergo suwukane Mbah Dalang kae mas walah nek nyuwuk licola-coli rupamu kaya kelem. Mau aku gak. Kaya pelem, Mas. Licola-coli rupamu kaya pelem. Iya. Tah, aja sembrono kowe. Ayo. Iya. Nebak ku opo tah opo manuk entokno atres manuke banyu swara banyu manuk yene mbok kon ngetokno iki apa gak bahaya rumangsane iki lho sembarang mas pokoke swara kewan-kewan ngono lho kek kirik jek kek kirik lho lu malah kodok Wong wedok kok kaya ngono iki lho. Lah iki obyakan iki. Aku wis ora wedi nek terima karo obyakan. Emah ngramen dhewe tak satak lho. Bisa kok iso. Cedak aku rasa bayang no. Ngepas no. Cedak kalenan, ulah langsung mumpat-mumpat rono terus warani pakde-pakde. Masalah. Haduh. Kok semunake wong siji tok i daripada ra ono blas mas mosok liyane gak pengen tepuk-tepuk sikil ala ora usah nek iso nggowo botol sitoso tepuki wonge langsung aja nesunan aja nesunan wong gak nesunan mas rada sakit hatiku aja oleh aku menakno susu 3 tahun kok malah mbok ngono nganggur jadi lo ratimu tak weh
bener nek cor-coran. Bener nek cor-coran nganggo betel kok. Iso koyo ngono ya. Boso iki yo ngaceceng barang iki yo apa yo? Heh, kok ngaceceng iki? Eh. Kuwi. Aku ngomongmu ngaceceng awakmu, ngaceceng anjing rep mau lho. Ngacacang, Mas. Ngacacang iki nek cara basa Jawa ngetotor ngono kae. Ngetotor. Iya. Kayak Pakde iki balapane kok kotok rotok ngetotor sithik. Ayo Pakde, ngacacang. Ayo, Mas. Bajing loncat. Semangga. Ayo. Yeah.
Bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat. Keringetem leh, ya ampun. Kayak ber anu ya mas, kayak ber ngene iki apa, nojo-nojo apa? Iku jengene ngejik, ngejik. Ngejik. Alhamdulillah Kang Mas, menika bajing loncat sampun. Aturan dumateng Bapak Ibu sedaya dipun para tamu. Mugi-mugi tansah dadoso jambi sayah dalu punika nggih. Ampun gugup anggenipun nderek kondur sekar sangi palangganipun. Mriki rumiyin. Ampun kesusah kondur. Mangke insyaallah pertengahan acara bakal ada surprise yang luar biasa dari RPL. Amazing. Pokoknya nanti kalau sudah pertengahan acara kita langsung DJ remix ya mas. Oke. Ya. Pokoknya teman-teman siap no. Dari bolo-bolo manten monggo. Dipersiapkan. Mas teman sampun sehat? Alhamdulillah. Yakin? Kurang sehat sidik. Ya wis gak apa-apa. Saling melengkapi ya mas ya. Wah ada kayak bojo itu. Terima kasih mama-mama. I love you. Wah. Monggo diutane, diutane. Apa? Utane. Gak pengen yang lain, pengennya Dedek. Nanti dulu ya. Dedek capek telaknya melingsi ya. Ya, yeah. Makasih. Aduh. Hey. Monggo mas. Matur sembah nuwun. Lagi. Laura. Monggo menika satunggal tetembangan sampun katuran. Ugi kunjuk dumateng sedaya para undangan. Ugi kagem kadang-kadang ingkang badhe kondur ngaturaken welujeng kondur welujeng. Mugi-mugi mawon selamat. Ngantos tujuan sowan-sowan nggih ingkang tengah kananipun panggung nggih mriki nuwun sewu kagem bapak-bapake monggo sira dimriki kula Pak kersane ngertos teng mriki Pak kok malah ngingu-inguan gak enak belas to Pak nggih monggo ingkang badhe ngersake lelagon nggih kula sumanggahaken RPL ugi wonten BC Audio kula turi jengkaripun saklajengipun nggih menika satunggal widyawati nggih menika wonten Mbak Lisa Azhar. Kilo wedok tenan ya to monggo engke padhe ngersake lelagon monggo ya kita dono wedok tenan ngono ya mundake ngene kleru ngono lha sing dik mau po gak sing dik mau bayo wedok ketok njobot dibuka ya kok kelolo anu Laura ngono ya walah wanita rai nogo yo pas tenan jugo Sugane ya kuwi. Mas Temon. Pripun? Tinggo tambul wong mendem-mendem. Ayo tambure yo kene ngono kuwi modele. Iki mang pacare kok sine kene wae nggih. Monggo, iki kan badhe ngresake lelagon kula semanggaken dek wonten pamundutan ing sampun mlebet. Napa, Mas? Taman Juruk. Oh, Taman Juruk. Nggih. Aturan. Monggo. Nggih, diaturke monggo. Kadang-kadang kaneman bolo-bolo manten kula semanggaken monggo. Ingkang badhe nderek sejogetan kula sumanggaaken RPL nyampur RPL sari. Nyampur sari ayo Pakde jogetne Pakde Pakde iki kok gak ndek kesel ya Mas timbang dekne kok ngantuk malah gejeduk panggung Pakde dereng kesel ora sik sehat terus nah, iki apa sing di Taman Juruk jablas apa do ning ndi iki Sandy Sandy goyang joget thank you.
semua ini bareng ngeter-ngeter nggih. Langsung Mas. Apa Mas? Cundamani. Oh, Cundamani nanti nge. Sama Dek Ayu. Nggih, badhe niki nggih. Langsung niki niki anu Mas, nek gak digentenan kok gak penak Mas. Hei, ada lek ini udah bakul pentol ya? Lek, om om, lek, yuk lek, ayo. Eh kok lek loh? Sampai saya undang lek mau. Oh lek kae, no. Lek kae. Om om Mukio. Om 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 Mukio. Om 50 om. Monggo, teater kita apa? Pak Doni kita sudah mani. Anjir. Bariki lho bos, engko nang sorene ya bos, tak aturke. Engko nek penyanyine gak ganti sampean bosen, ayo Mbak Yu ya. Ayo. Monggo diaturke satu kali koleksi. Mbak Elison. Ini lagunya duet lho ya. Lintang Asmara. Atas ndak pokoke. Mbak Lisa, goyang ya? Iya. Asik nih Mas Gio, Kak Gio. Enggak dong, disini aja. Siang pantoro ratri. Maju sini dong. Mengeleng manis ngati. Setiap ku bisa anduen. Marang sang biasu Laksmi rasa kangen kang rimbuti lintang bulan kedesati upayane datang balen jani janji sapu. Dadi terang, dadi tombo ana ing petenge atiku ya, Dik. Iya. Aja mbok bali janji lho. Mas teman. Nikmati udutmu. Bye.
ngaturaken. Saking kula sampun nggih, Mas. Nggih, matur sembah nuwun Mas Giyo. Ayo iku mang lanang kok ya. Nggih. Kagem bosku mas-mase monggo. Ingkang gadhah pamundutan yang punya permintaan cundamani, ini spesial untuk semuanya, nggih. Juga kali barengan RPL nyampur sari BJ Audio. Bosku, cundamani kula aturke sampean mriki nggih. Mriki to kersane tambah gayeng to. Nggih, berdua enggak apa-apa to. Nah, persone tambah gayeng tambah penak ngono lho. Bar nyawer kok ngalih kok gak iso dinikmati to. Sampeyan ning kene sik ngono lho gen kepenak ayo to. Nggih, monggo. Mas mantan, Mbak mantan monggo engke Mbak. Mas mantan mundi to? Oh, kuwi Mas mantene. Dah iki. Monggo mbake masuk ndereke mriki. Nah. Lah kok mendek ngono. Dah gak sido iki. Oke, matur sembahipun. Lumantar saking RPL nyampur sari, engge dalu menika ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Mbak Yuria Parwati mijil saking telatah Dangsari Ngawen Blora. Nggih, kanthi miyak spring swasana kang regengaken swasana, dalu menika kula sumanggaken salajengipun. Jengkaripun wonten Mbak Yu. Ayu Askara. Hey. Nggih Mbak Ayu. Nggih Mas. Nah, iki lho apa njaluk apa lagi? Gimana Mbak? Apa nyanyi? Loh. Oh mboten. Lah pe piye? Ya Allah, bose. Oh iya. Lah kok ora mbok omong ya. Yang mau nanggap ngerti to? Enggak ngerti. Waduh. Nggih, engke badhe ngersani. Heeh. Monggo bisa menemui Mbak Dina. Mbak Dina. Jauh. Aja. Kuwi gak dinater kok. Apa? Oh sia-sia. Oke, boleh. Sia-sia sih apa sudah mani iki? Sudah mani diatur esuk mau diteni. Gak apa-apa. Oh sudah mani. Tapi Rene ya, negarane yo. Rene ya, negarane mah aku. Monggo. Ayo. Bar kuwi kok terus sia-sia diaturke kabeh pokoke ya to. Godhong kates sing legakno weteng apa dene manungsa nek iso ayo padha nglegakno sak liya. Ayo. Diaturke sing pundi niki Mbak Yu? Oh nembe repot. Repot lah apa Mas? Repot apa? Repot ngecat pacare iki. Ha iso. Lah wong tengok-tengokne kono kok ya repot to Mas. Apa to? Apa to iki? Loh. Wis aja dirusak. Kaget aku undang kesurupan ya, lho. Iya. Aku ndang wedi. Eh, ngopo dibantine kena apa ngono. Monggo. Yo. Manut dhisik. Iya wes ayo. Oke. Oke Bosku, kita putar satu lagu permintaannya yang punya Cunda. Padi, boleh kita bergoyang semuanya. Barengan satu persembahan RBL nyampur sari. Saben wayahe mikirne isi ati opo tenan tresno iki dadi siji mantep panggonku mikir ra ono sithik kuatir crito iki bakal ape keukir. Ayo Bosku. Yeah.
di atas bosku, kita bergoyang kembali. Kembali kita bergoyang. LPL Audio. Ya punya Sunda mari bisa bantu yang beli LPL. Yang punya Sunda mari. Terima kasih untuk bosku semuanya. Aku ada mana yang malu deh aku. Kenapa? Itu pas
yuk, ngundang ono niku lho. Gak ono. Senane tapi tukang ngepreng kok Mas Terai kok. Tukang ngepreng ya panjenengan. Tukang ngepreng saiki. Ayo iya senengane kok aja. Saya maju. Pak D iku masih semangat nggih Pak D. Semangat kene iki. Dewe wani nggih. Dewe wani. Bos-bose mau ning ndi kok dengale ora. Oh iya seneng ngono iki. Mulai. Lho nyapa kok mulai. Kesel. Kesel ya malah aku no ning kene jukrak jungkruk dhewe. Ha iki alhamdulillah. Oh iya jebule ning kene. Napa? Pripun? Ngrasakane apa jenengan monggo. Lah ada modele yo. Kemaju. Biasane nyanyi ngoten, Mak. Biasane joget. Mak niku. Joget sama. Kula mriku lho nek jenengan mboten mriki lho. Mak. Ayo, Mak. Ayo, Mak, joget. Jangan joget ngono. Napa kula purki mriku lho, Mak. Wah, Mak iki ora semangat blas kok malah ora digiatekno. Ini masih ada permintaan dari sia-sia tadi ada sia-sia sing gadah damel iya Mbak. Nggih, monggo Mas. Eh, sapa lho? Eh, bantune kan medun bose. Munggah nanti. Anu kebose ya Mas ya, sakno bojone kebose. Bantine kan munggah bose. Medun. Bantine kan medun bose. Lah iya lak medun bo medun to Mas. Lho iki ngadeg. Piye lajane iki? Piye to iki? Banci mbok kon ngadeg ya apa duwe lho. Sampean kok aro. Piye to Mas sing jelas to? Sing jelas to. Ngadeg. Ngadeg apane? Ngadeg piye? Oh. Iyalah, tak yo ngono sing cetha to. Lah iya, ngadeg apa lho iku mang tak kon ngadeg kondone wis aku ngadeg ngono. Bingung aku to. Bancine ora gelem ora disawer sih. Oh bariki, bariki ya, oke. Ayo Mak, kali sampean Mak, kesel. Oh ala iya, Maknya karo bose aing kok. Lah okay. Aku karo sopo. Lah mbok, karo sopo kowe kok. Aku karo Mbak Yuk lah, nono ya Mbak. Ayo, kita kan wis ngene. Ini. Besting. Iya, ini. Baik ya, bareng RPL. Monggo diaturke satu lagu permintaan ada sia-sia mengharapkan cintamu spesial RPL nyambur sari juga kali ini DJ Alpionema satu profesional konsisten juga terima kasih pada mitra kerjaku satu profesional shooting Sina Record. Surya Record. Ayo tanya di atas yang minta lagu ini ya, siapa tadi? Sia-sia. Yang minta lagu ini monggo. Getaran cinta yang telah
suwon bosku. Azik goyangnya bu RBL. Lebihnya no mas, Mayati mak pani ayo munggah. Sinten mawon, Pak?
Mak Yati. Mak Yati. Mak Pani ayo munggah. Mak Pani monggo. Nuwun sewu ugi kagem Mbak Pita. Mbak Pita iso apal ya awakmu karo wong kene ya. Hah? Apal kabeh ya. Apal, Mas. Lho mae padha banjare kok ya. Kok ya ngerti kok. Mbak Pita monggo, nderek regeng swasana monggo mriki. Mbak Pita sing pundi niku? Sing oh sing iku ning ngarep, Mbak. Monggo Mbak Pita. Ha. Jeluk diparani nopo kok kuya e. Ai, sinten Mak Yati? Ayo Mbak Pita mriki piyambak napa tak gendong? Aja-aja kok gendong awakmu nyapa kok. Gak apa-apa. Nah, iki lho wonge wis rene. Mbak Pita, ayo dikancani Mbak Dina. Ya. Ayo Mbak Dina sekalian naik. Monggo ndereke mriki. Cocok nggih, Pak? Cocok no. Lah nggih ayo. Ayo monggo ndereke mriki. Nah, Mbak Pita niki to. Ugi ngaturaken sugeng semangat nggih. Apa nek sugeng semangat? Sugeng semangat. Pokoke sing semangat kae kanggo Pakde-pakde. Ya muga-muga ora ono sing kalah ngono. Heeh, aja. Terima kasih Bibo si Amoy. Gubuk Asmara. Nggih. Kali Mbak Ria nggih. Heeh. Ayo Mbak Ria, iki lho langsung brek. Kudune mang gak yo ngene le. Gak apa-apa langsung lah ya. Nggih. Lah persiapan ya cocok iki. Gludok Asmara, Mas. Gubuk Asmara, Mas. Nggih. Monggo Mak Yati nderek. Malah aku suweneng nek Mak Yati ngene. Monggo nderek. Ketoke saiki kemajuan nih Surya. Yo, wah ala rumangsamu. Nah niki digagrak napa niki? Mbak E. Seragenan mawon. Oh nggih, seragenan mawon monggo. Lemes sok terus e, Mak. Monggo Dik Ria. Seharusnya kamu juga di sini loh, cuma. Ya ya berdua. Kayak mesti kita emak yo. Mesti karo ki yo. Nggih. Monggo. Gubuk Asmara jarene. Yang banci. Rasanya gimana, Mas? Bapak iki lho, Pak, anak dicuke dibanci, Pak. Ala ora apa-apa nek cocok ya anu, Mbak. Biasanya rezekine lancar. Hah? Gemeter. Iki urung dikek goyangan sing tenan. Kedai sing tenan, Mas. Walah, iki nek goyangane tak plek-plekno ngono jenengan malah ndredeg ora terima ndredeg tok, Mas. Templeki ya, Mas. Kok Mas Cik Gio? Jadi pengen tak templeki, Mbak. Kenapa? Neng aku Mir. Kenapa? Wis dipacar urung. Urung Mak Yati iki.
Eh, iki adik Mbak Dina iki. Sopo iki? Loh, yo gak sida le. Ya wedi. Bahaya. Wedine gak dibayar. Iya. Ayo, Mas. Mangga. Terima kasih Mas Iki, matur suwun. Terima kasih orang baik. Tatu, ya tadi kasih bunga-bunga sosial gitu ya. Ada tato, ada taman juruk ini yang punya gawe. Kamu kalau macam-macam nggak dibayar kamu nanti loh. Nggak apa-apa, nanti aku bawa beras aja 2 pintal. Aku nggak suka uang, aku sukanya beras. Beras rodok larang soalnya. Iya betul sekali. Mohon maaf, ini yang di dekatnya Mak Yati ini mantennya. Iya dong, kamu masa nggak tahu yang di banner itu kan udah yang terpampang. Iya, yang itu. Mas Rinda itu ya. Kamu mau nggak disabar sama Mas Rinda? Mau banget. Tadi aku siang nggak ikut ya, kasihan banget. Tadi siang itu sebenarnya aku jadi bintang tamu di sini. Aduh, kasihan penontonnya pada pulang lihat pupumu.
Alah, tuh saweran birosi di awan. Rahasia dong. Baik, gue bagi-bagi. Oke, boleh. Kita ini anggur balik kira mangan-mangan. Oke, boleh. Mau makan apa? Makan hati? Enggak dong, biasa. Taman Jurek ya. Iya, Mak. Joget lagi. Mbak Manten sama Taman, Mas Manten mau Taman joget sini. Taman Jurek sama Tatu. Mas Manten, yeah. Mbak Manten sini. Joget sama Banci. Mbak Manten sama Mas Manten sini dong. Iki-iki Banci dulu. Mbak Rini gak bakal cemburu ya, Mas? Iya. Yeah. Kok Mas? Kok tuh sih ya, soalnya kan yang goyangin kan Banci. Iya, apalagi Bancinya seimut aku. Emang boleh seimut itu? Emang pengen juga deh. Boleh banget. Ayo Mas, Taman Jurek, datos. Kok malah aku yang sisi? Erwil, gak apa-apa. Ya gak apa, meringankan bebannya Mas Temon ya. Cok, cok, parko ibu, parko ibu. Bu, parko ibu. Oke dia semuanya. Hoba. Hose. Herbal. Hose. Pak. Kota Solo, hey, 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 hey.
Sring, matur sembah nuwun, terima kasih. Nggih, sembah nuwun kunjuk dumateng bolo-bolo manten, matur sembah nuwun. Mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang lancar, berkah lan barokah. Amin amin ya robbal alamin. Nggih, lumantar saking RPL, monggo. Iyo tak kira mung karo aku iki mau ja. Nggih, matur sembah nuwun kagem sedaya kemawon, anjih. Saya dalu saya rame niki kadang-kadang ingkang tasih pinarak matur sembah nuwun sangat wedal saking panjenengan mugi-mugi kula sak kanca saking RPL nyampur sari saged maringi tetembangan ingkang pas lantrep kagem panjenengan sedaya nggih sepindah malih nggih menika saking kaluwarga Bapak Nyartono dalah Ibu Sunarti. Matur sembah nuwun sangat kawitayan panjenengan saking kula sak kanca RPL mugi-mugi mangke pamundutan saking panjenengan saged katuran nggih monggo kula lajengake RPL nyampur sari ugi wonten BC Audio Rental Mbak Yu Kiala Uri monggo Dewa. Tante, tante kok mimik dulu ya? Inje mas. Capek habis senam malam. Oh iya, ini pandemennya banyak ya tante. Alhamdulillah. Angge, mas temon. Masih ada pamundutan, ini lagunya Tatu. Oh, juga tatu. Ada permata hati tadi dari Mak Yati ya. Mak Yati, Mak Yati kok sewante ini kok yang ngono ya? Iya no. Urip gur pisan mas, ora digawe genah ya. Loro Dewi, oh, ya toh. Dinikmati mumpung isih urip. Iya. Uripe dikepenakno. Ayo insya Allah iso gawe ayem lan iso gawe dawa umure. Amin. Oke, okay, amun kesupen menika nggih. Kagem sedayanipun para warga masyarakat Klopo Dhuwur. Bilih badhe ngersakaken kadang-kadang RPL, nuansa tadi siang atau paket hemat utami menopo kemawon nggih insyaallah saged monggo saged dipunhubungi untuk warga Klopo Dhuwur Mbak Dina mawon. Ayo Mbak Klopo Dhuwur Mbak Dina nggih atau mungkin bisa menghubungi nomor handphone yang sudah tertera di atas sana nggih. Luweh penake Mbak Dina cedak soale leres menika Kang Mas insyaallah rego iso diatur nek diatur ngeten iki borongane mung 3 juta kok 3 juta sedina suwengi ngono nek luweh berarti yo batine ngono. Mangga salam kepada teman Tatu menika nyumangga iki monggo makasih Mas Temon. Juga spesial buat ibu-ibu yang ada di belakang. Pakde menikong ye. Bosen derek mriki to bosen Mbak Dina. Mbak Dina gak naik sendiri. Pop, pop minya mana? Senatian ku inilah bisa tak salah di tansa kelingan manis janji janjimu kui larani aku monggo mak doyang aja RPL senatian aku loro misi kuat nyonggo natu singono
Thank you.
satu buah permintaannya sudah yang punya tato. Spesial buat seluruh tamu yang masih ada di sini ya, Mas. Semuanya pokoknya nggih. Nggih. Mas temon, menika kagem nyingkat wedal amarga awake dhewe ana wayahane to, Mas. Menika pun paringi permata hati. Mas Tris. Mas Tris. Nggih, kersanipun mboten gadah permata hati kok nggih. Nggih, monggo. Beh. Dumes. Apa, Mas? Dumes. Dumes. Oh, hei. Ah. Nah, aku kok iso. Oh, hei. Eh. Nanti aja sama Mbak Ayu ya. Tante gak bisa lagu Dumes. Oh. Tante kalau nyanyi itu langsung ke boyoh. Kamu itu ya memang rusak. Iya, soalnya kan itu nadanya oh. Soalnya rada jerit-jerit ya, Mas, ya. Ini kita doakan buat kedua mempelai. Semoga lekas diberikan permata hati. Amin. Ya. Amin. Amin. Pokoknya dia Pak moga-moga diparingi putra yang soleh lan soleha. Ayo goyang semuanya bosku, semuanya terima kasih. RBL Nyambur Sari. Terima kasih. Surya Rekop. Goyang bosku, misalnya buat semuanya yang sudah hadir, kita juga terima kasih bareng RPL.
sembah nuwun menika Mas Temon, semoga panlajengaken. Oke, matur sembah nuwun. Mbak Saskia Laura nggih. Nama kepanjangan Mas. Apa? Nggih Ateli. Heh. Rusak lambene. Apa Mas? Anje, matur sembah nuwun kadang-kadang kula ingkang sampun tasih pinarak matur sembah nuwun medal sak panika saking kula sak kanca RPL Nyampursari. Pripun niku Mbak Dina iki arep nyanyi to? Oh mboten tak ketoke tenanan banter tak kira arep nyanyi kok nggih. Dumes. Nggih, monggo. Kula aturke amargi niki medal nggih medalu kula aturke pamundhutan saking panjenengan wonten Dumes. Nggih, kula semanggaaken Mbak Ayu. Ayu Askara. Nggih, ayo goyang lo bos nggih. Isa ana ketoke luwe anok ya, njaluke Dumes. Yang minta Dumes ya. Habis ini juga ada permintaan sewu siji ya Mas ya. Nggih, monggo. Yang minta Dumes. Ayo bos. Yang minta Dumes. Ayo bosku. Si Dopora. Goyangi. Wongnya ya teko. Iku apa? Sepi niru aku senengmu karo liyane arep cemburu kok dudu sapa-sapa sing awale perhatian nanging nyatane sliramu sing malah ilang suwun bosku rabi mongkoe kenyataane dudu aku ning jero atine yo goyang bosku gawe nyaman raja minang duwe
buat semuanya juga. Ayo Mas B. Apa malih monggo pokoknya ini spesial khusus ya. Permintaan kalau ada langsung ke dikasih ya. Ya ini ada juga permintaan. Apa mau? Sewu siji nggih. Niki browsing enggak apa-apa ya Mas ya? Enggak apa-apa ya ora masalah nggih ora apa-apa. Manungsa iki ana ya keluweane ya ana kekurangane. Karena saya sewu siji. Apal-apal tidak. Apal-apal tidak ibu siapa toh? Ya pal ya orang. Oh, iya. Ngono lho Mas, ngono lho. Karena saya itu gado-gado. Iya, apal-apal tidak. Apal-apal tidak. Heeh. Sewu siji. Kelangan. Siap, monggo. Ditunggu aja ya dulu, dinteni sih. Heeh. Dipotong gerumien RPL nyampur sari. Sewu siji. Monggo, iya. Ya minta sewu siji spesial buat Mbak Dina. Kunduweni tusuk
suwun bosku. Nanti seprene isi krasa ning dodo. Matur sembah nuwun rejekine lancar. Dina wengi lali. Ayo deh. Khusus warga Klopo Dhuwur ingkang tasih ndherekke cagak lek dipun paringi rezeki ingkang melimpah ruah saged dipun nyekolahke bocah ngantos tumekaning kuliah. Amin. Syukur nek luweh dinggo tuku Tegal sawah nek turah dinggone Mekah Madinah. Amin Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Nggih tasih kali tembang nggih sembah nuwun. Dua tembang sama saya sudah ya Mas ya. Nggih Bayu matur sembah nuwun sangat nggih langsung kemawon amargi wedalipun sampun dalu. Kula sumanggaken salajengipun nggih menika manut lagune manut. Santri pekok waduh. Waduh. Hah? Request sing anten. Mbak Yu, Lisa Azara, nggih monggo. Ya turke setunggal, wonten pamungkasan. Kelangan. Iya, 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 iya.
Nggih. Monggo, niki mangke santri pokoknya di nggih ol mawon nggih, kersane sareng-sareng ngoten nggih. Nggih. Niki diaturke napa Mbak Yu? Kasunyatan. Nggih. Nggih lho ya. Iya, insyaallah. Aku anggere nebeb-beb giyone. Ya. Tok insyaallah, ayo diaturke kasunyatan. Nggih. Jare bariki kon nglayani lho Mas. Nggonku lemes kok. Apa kuwi? Lemes awake iki lho. Oke. Matur suwun monggo. Lumantar saking RPL Nyapursari, ugi wonten BJ Audio. Surya. Rekor. Raka pangopo lelakoniki aku wis nyoba ikhlas nanging abang tak lakoni opo kasunyatane Kresno kowe sumandeng wong liya.
kasunyatane sampun katuran. Nggih, matur sembah nuwun. Alhamdulillah, Mbak Yu. Disampun titiwan jinipun saking kaluwarga RPL Nyampur Sari. Bade nyuwun pamit kagem sedaya para tamu undangan para kadang matur sembah nuwun sanget ingkang tasih pinarak mbok bilih sak kanca saking kaluwarga RPL gadhe kalepatan anggenipun maringi atur lipur kagem panjenengan nuwun agunging samudra wareng sami. Monggo satunggal tembang pamungkas saking kula sak kanca santri Oklek. Satu masa terakhir bareng RPL. Terima kasih Budi Jaya, Surya Reko. Buat apa susah, buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Buat apa susah, buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Bapak-bapak dari sektor keamanan, dari Kuramil, juga dari Polsek Banjarjo setempat ya. Pak Babin makasih ya. Ayo mak.
Iya mak, awar aku terus mak. Pengen awar aku ya nanggap mak. Buat apa? Buat apa? Susah. Susah itu tak ada gunanya. Buat apa? Susah. Buat apa? Susah. Susah itu. Kunjuk dumateng sedaya kemawon khususipun kagem kaluwarga Bapak Yartono dalah Ibu Sunarti sembah nuwun. Kula minangka wakilipun saking RPL Nyampursari badhe ngaturaken wilujeng kondur. Mbok bilih wonten kalepatan saking kula sakonco.